Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Ing mriki kawula badhe ngaturaken pinten-pinten pematur ingkang pundi pematur kala wau sampun asring sanget sampun kawula aturaken. Namung ing mriki kenging punapa kawula kok selalu kedah ngatur-ngaturaken kranten boten wonten malih tujuan nopo kimawon nopo menika dawuh-dawuhipun Gusti Allah punapa dawuh-dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam punapa dawuh-dawuhipun para ulama billah wal masyayikh fillah wa ibadillahis salihin boten wonten malih tujuanipun napa supados dipun pirengaken menawi sampun dipun pirengaken dadosa tuntunan bimbingan minangka damel petunjuk dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kranten napa wonten ing Al-Qur'anul Karim sampun dipun dawuhaken dening Gusti Allah kaliyan rupi dawuh fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Demi pangeranmu Muhammad kabeh mau bakal tak takokno ing dalem masalah nopo ya Allah sing tak takokno ing dalem masalah sakpira ing dalem oleh estu oleh ikhlas dasari la ilaha illallah. Estun pun boten amma kanu yakulun tapi dipun dawaten amma kanu ya ya'malun. Wonten ing Al-Qur'an dipun dawaken malih napa merupakan hari ingkang mau manfaah kagem sinten kagem as-sadiqina sidquhum sing pancen uang sing temen sing estu dipun kiyataken kelayan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allah illa bu'da. Ilmu ni kata daipun Kanjeng Nabi tapi kenyataane gak dadekno oleh taufik hidayah menyang ngersanipun Allah iku padha wae ilmu ni wau minangka tambah adoh wonten ing ngersanipun Gusti Gusti Allah. Wonten ing lataiful minan ugi dipun dawuhaken dening al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu wonten ing mriku wonten setunggalipun murid matur dhateng gurunipun ya Syekh ayang kusu waliyun min awliya'il madad napa wonten ing akhir zaman niku para wali niku tambah kirang napa kados pundi dipun jawab
لو نقص واحد منهم ما أمطرت السماء قطرها ولا أبرزت الأرض نباتها. Jauhi pun, nek sampai wali ku tambah kurang siji wali, langit gak bakal ngetokno udan, bumi gak bakal ngetokno cecukulan. Ya namun kiai, kok kenyataan ini ku kok mboten saged ketingal para wali-wali niku. Dipun jawab, ana ing akhir zaman para wali iku padha nutupi menyang kualenane. Amergi napa? Mergi zaman iku sampun rusak. Rusake zaman iku merga napa? Cuma merga siji mawon. Kupinge boten kersa mirengaken pitutur. Eta boten kersa nderekaken tuntunan bimbingan sing dirungokno sing ditrima niku kabeh cuma mandek wonten ing akale, cuma dadekno pinter elmune, tapi kenyataane boten dadekno iling sapa awake, malah sampai-sampai boten sempat pemikirane niku napa mikir ya apa dadi apike. Niki masalahe. Kita ingkang wonten namung raos pokoke bener, pokoke ana dalile, pokoke ana penguate, tapi mboten disampurnakno ya apa dadi bener bener. Niki akhir zaman. Ing mriki kawula badhe maturaken pinten-pinten pematur, mugi-mugi ndadosaken manfaat. Mugi-mugi ndadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan sedaya. Pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah sampun paring dawuh arupi dawuh, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ringkesipun dawuh, aku ndadekno jin menungso iku perlu gak ono maneh, cuma luru. Iki saman pirsani teng Kutubut Tafasir. Kalih niku napa? Ingkang setunggal sak perlu ibadah ngabekti mangawula dhateng ngersanipun Gusti Allah. Menawi sampun saged ibadah ngabekti mangawula dhateng ngersanipun Allah, lajeng ingkang nomor kalih napa? Sak perlu iso nglungguhna sapa awake, sapa pangerane, artosipun pinaringan makrifat, ngerti, ngerteni, nampi dhateng punapa kemawon ingkang dipun pinasten dening Gusti Gusti Allah. Niki. Antawisipun landasan ingkang dipun tanemi inggih menika ibadah nyebeti mangawula, nuwuhna uwuh
arupi makrifat dateng Gusti Gusti Allah. Kalih. Lah, kuwontenan kula kelayan panjenengan sedaya nggih. Ing dalem keadaan punapa kemawon. Nggih. Boten pikantuk lepas minangka napa? Minangka dados kawulanipun Gusti Gusti Allah. Pinaringan taufik hidayah. Saged zikir ibadah dhateng Gusti Allah. Supados tetep dados kawulanipun Allah. Ayo dibalekno kabeh. Oleh iso ngunu koyok mau, boten wonten malih amargi berkah rahmat pitulungipun Gusti Gusti Allah. Niki. Niki boten masalah urusan salah bener. Urusan nglungguhno awake ana ing ngersanipun Allah. Nggih. Wekdal kula kali panjenengan, wekdal kesupen napa malih ngantos ngelampai dateng punapa-punapa ingkang dipun larang dening Gusti Allah, duraka dateng Gusti Allah, gesek tetep dipun tuntut dening Gusti Allah minangka kawulanipun Gusti Allah. Dipun aturi nopo sing iso oleh istighfar oleh tobat teng Gusti Allah. Wekdal bunga kepingin bungahipun kala wau dipun akeni minangka kawulanipun Gusti Allah. Ayo sing iso oleh syukur oleh jembar bunga ati ne dateng Gusti Allah. Wekdal susah ngadepi napa mawon, ngadepi kesusahan napa mawon, gisik tetep kula kali panjenengan iku napa dipun tuntut minangka dados kawulanipun Gusti Allah. Artosipun iku napa? Ayo sing iso sabar. Nek wis sabar, ayo sing iso gedhe atine dibarengi tawakal dhateng Gusti Allah. Ben. Perkawis kewontenan sekawan kala wau dipun ringkes ingkang kedah kawula panjenengan asto panjenengan cepengi inggih menika boten wonten malih cara ringkesipun namung kalih mawon sing iso oleh dikir, sing iso oleh syukur teng Gusti Allah kali. Masalah zikir sampun jelas. Teng mriku sampun dipun dawuhaken dening Gusti Allah arupi dawuh wala zikrullahi akbar. Zikir niku nggih dinapak-napakno tetep zikir niku ingkang paling agung. Nggih. Saking agungipun zikir niku napa? Ngalahaken dhateng agungipun salat. Merga napa? Merga pancen tujuane salat nggih mboten wonten malih supados zikir dateng Gusti Allah. Akimis sholata li dzikri. Ben.
Yeah. Urutanipun wonten ing Al-Qur'anul Karim sampun dipun aturaken fadzkuruni al-kurkum. Yeah. Ayo sing iso oleh kon zikir, nek kon iso zikir yo bakal tak wales. Aku eling zikiri menyang awakmu. Nek wis zikir, napa terus pun ayat washkuruli wala takfurun, sing iso oleh syukur. Yeah. Tanda-tanda uang niku iso oleh syukur niku napa? Ojo nutup-nutupi, ojo nganggep cilik, ojo nganggep ringan, ojo nganggep enteng peparingipun Gusti Allah. Niku dhisik. Enten setunggalipun kanca niku nate matur dhateng kawula kelayan rupi pematur yai kula niku nyuwun donga damel napa kados pundi majelis kula niku supados kathah ingkang rawuh ingkang dugi kita saged rame yai kula jawab sampan sak dereni ngaos sampan nanggap bal-balan dhisik. Gitu. Nopo sampan nanggap nopo tanopo. Gitu. Nah, sak yektosipun tujuanipun niku sae. Cuma oleh ngakataken niku lho sing kadang-kadang mboten patek piter. Mesti niku sing diaturaken ingkang dipun suwun dhateng ngersanipun Allah mboten titik akehe, mboten rami sepine, tapi ingkang dipun suwun yak napa saged to manfaat. Niku dhisik. Ben. Lah menawi sampun kula lan panjenengan niku saged syukur dhateng elmunipun akhire yak napa mboten wonten malih saged nglampahi ibadah dhateng Gusti Allah. Kita menawi sampun ibadah teng Gusti Allah sing kados ngeten tuntunan zahiriyae akhiripun kula kali panjenengan dipun langgan lenggahaken wonten ing kedudukan takwa takwa Allah. Niki benten kelayan takwa-takwa ingkang dipun artosi ingkang sampun kawula panjenengan faham ingkang kathah mergi napa dhaipun Gusti Allah ya ayyuhallazina ayyuhannas u'budu rabbakumullazi khalaqakum u'budu niki nita. Niki menyangkut dhateng napa kemawon ingkang saged madhep nggayuh ridhonipun Allah. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Mek wis iso ngono, nah niki dipun dawaken la'allakum tattaqun. Gitu. Supaya kon lunggu ana ing maqam takwa ingkang saestunipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Kita bareng pun tiyang niku pancen estu lenggah wonten ing maqamipun takwa wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Dhaspun didhaipun Gusti Allah malih.
dipun dawaken fattakullah la'allakum tashkurun, nek wis kon takwa supaya iso syukur. Niki lek nggih saben cilok balak balik napa ujug-ujuge iki kula kale sampeyan ya apa oleh iso syukur, iso syukur. Niki lupa ing dalam masalah syukur niki kok dipun tekanaken niku napa nggih mergo sabab syukur niku ndudukno bungae jembare atine akhire awake niku napa senden gantungno teng Gusti Allah akhire dipun slametaken manahipun sangka sifat napa sangka sifat ngrasa sangka sifat ngaku-ngaku. Mangkane teng mriku panjenenganipun Sayyidina Imam Zainul Abidin bin Sayyidina Imam Al-Husain bin Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum wa ardhahum wa anna bihim fid darain niku ngantos wantun dawuhaken kelayan rupa dawuh napa kullu syai'in kita min af'alika idza ittasalat bihi ru'yatuk fa dhalika dalilun ala annahu lam yuqbal wa kullu syai'in min af'alika idza qata'at ru'yatuk fadhalika dalilun ala annahu yuqbal. Ringkesipun dawuh lelakonmu apa wae kita sing kon lakoni liwat oleh rahmat pitulung taufik hidayah saking ngersanipun Gusti Allah ing dalam awakmu mau sabak dani ngelakoni duwe rasa gitu aku ngene iki dilok pancen aku duwe kemampuan duwe keahlian boten dibalekno berkat rahmat pitulungi Gusti Allah walaupun inda syariah niku sah bener nyukupi dateng kewajibane tapi wonten ing ngersanipun Gusti Allah boten diterima kelayan Gusti Allah. Niki. Nggih. Lah ngeten niki wonten napa niki? Niki mboten wonten malih napa? Kula kali sampeyan niku supados manahipun menika kelebatan siri nur sangka Gusti Allah ing dalam zikir ibadah perjuangane niku napa ayo menghapus segala napa mawon ingkang kawula panjenengan mamponi dipun lampahi kala wau adoh saka ngrasa pengaku-ngakune awake dhewe niku awalut tajalli mangkane niki minangka kawitane sing paling utama sing dadi sifate para wali walinipun Gusti Allah ingkang mahfuz ingkang dipun naungi dipun lindungi dening Gusti Allah saking napa saking duwe rasa ngakunga niki dhisik. Pun, mangkane wonten ing dawuh-dawuh tarekah sufiyah kita niku dipun aturaken nek wong iku elmune lelakone perjuangane apa wae nek gak dilandasi telung perkara uang niki bakal rusak ana ngersanipun Gusti Allah.
Napa niku telung perkara? Siji. Iftiqaran li Rabbi. Gita. Hasil gak hasil. Gita. Iso gak iso. Atine gak ono maneh terus menerus ngerasa fakir, ngerasa butuh karo Gusti. Gusti Allah. Karo Gusti Allah. Sing nomor kalih napa? Wahtiqaron li nafsi. Awake ngrasa ina. Iki. Nek wis awake ngrasa ina, nggih, wong pancen niku wonten ing sak jlebetipun mana ya apa praktek nok kenyataan disampurna nak telu napa wa tawadu an li khalqi sing iso nggih karo wong li wong liya artine husnul akhlak api akhlake api budi pekertine niku napa nggih ta tandane rendah hati niku napa iso ngladeni wong dadekno diterima disenengi karo wong ngeta tapi ngeten niku lak bener ta tapi ngeten niki lak wonten cekelane ta ngeta tapi ngeten niki lak wonten anune ta ing dalem masalah syukur. Cepi kanjeng dengan pirsani. Gitu. Tiang ahlu la ilaha illallah. Boten ahlu qawli la ilaha illallah. Tiang ahlu la ilaha illallah. Kawit bangkit songko alam kubur. Niku sing didawuhna juga nopo. Muji syukur. Alhamdulillahilladzi azhaba 'anna al-hazan. Nita. Nyen. Ngantos-ngantos ahli swarga. Nita. Kawet mlebu swarga mawon nggih mboten wonten malih muji syukur teng Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi shadaqana wa'dah. Nggih. Wa akhiru da'wahum Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini kira. Jadi ini kula pikir sampean kepingin melebet swarga napa mboten? Nen? Kepingin napa? Dados ahli swarga napa mboten? Mboten enten malih dalane niku napa sing iso syukur. Ngeta. Teng mriku. Ngeta. Bodho gak iso ngaji. Ngeta gak ngerti ilmu. Tapi ing dalem ngadepi kenyataan awake dadi wong tahan bantingan, iso syukur menyang Gusti Allah luwih pinter. Tinimbang uang ake ilmu ne, tapi gampang muntang manting ngadepi kenyata. Tapi pancen uang ni bedo-bedo. Gita, kanggo uang sing ake utangi. Gita, ngadepi kenyataan sing bingung no, mek rezeki ne macet. Gina apa betul? Kanggo uang sing pancen dek ne ni kuwis kadung suge. Sing dadekno muntang manting niku napa? Mboten saged piyambakipun nampi kenyataan. Kenyataan napa? Ojo mane rugi, mudun wae. Untunge wis bingung. Nggih ta? Kadang-kadang para kiai wong alim wis kadung kebiasaan dihormat, dimulyakno. Nggih ta? Gak siap ngadepi kenyataan. Kenyataan nopo modele gak patek direken karo murite. Gitu. Uang niku macem-macem, beda-beda penyakit.
penyakit lo syukur niki lo. Ketak. Niki ingkang dados cekelan niku ayo jembar lapang nrimo atine ngadepi kenyataan. Nita. Saben dilok teng hadisun sahih. Nggih, wekdal Kanjeng Nabi dipuntang letaken mal iman. Nita, Kanjeng Nabi ku langsung dawuh antuk minabilah wa malaikatihi. Nita. Wa rusulihi. Nita, kita kabeh diterusno. Tapi barang pun nyangkut teng masalah takdir wa antuk mina dibalani malih kali Kanjeng Nabi wa antuk mina bil qadar khairihi wa syar. Niki lho permasalahan niku. Nggih. Pun syukur sampean dilok. Nggih ta. Sampean kali kula niku wekdal salat madhep dhateng ngersanipun Allah. Sakbakdanipun takbir ingkang dipun waos surat Fatihah. Kanggo buka napa mawon Fatihah niku. Nggih ta? Tapi sampean dilok isine Fatihah niku sampean dilok. Kula kali sampean dididik dening Gusti Allah supaya wani menghadapi kenyataan. Rupa napa? Rupa alhamdulillahi rabbil. Niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku diparingi nikmat kali Gusti Allah. Muji syukur alhamdulillah. Bi ni'matihi tatimmu shalihat. Ngeta, mboten cuma mandek alhamdulillah seneng tok. Kesenengan sing diparingi Gusti Allah ndadekno sampurnane ing dalem digawa madhep teng Gusti. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu shalihat. Lihat. Wekdal Kanjeng Nabi ngadepi napa ingkang boten sesuai kanggo gawane menungso. Nggih ta? Boten sesuai kali pekajenganipun kula lan panjenengan. Kanjeng Nabi ugi nonton dhateng kula lan panjenengan rupa napa? Alhamdulillah ala kulli hal. Muji dhisik. Ngamuke kari. Nggih ta? Gak trimo murang muringe ka kari. Nggih, nggih ya Allah, wong kabeh niku pancen takdir panjenengan ya Allah. Barang pun adem kawit tandang. Enggak kok iso ngene sih, iki masalah ya apa sih? Lho, ngeten. Nggih napa mboten? Nggih ta, nek kula kali sampean mboten sing kata murang muringe dhisik. Gak terima dhisik karingen sing dinteni suwe napa terus mboten enten teng mriku ngomong sing akeh elmune sing akeh ibadah walah nggih ta kepingin akeh elmune sak pira nggih ta gak nututi umur nggih ta kepingin napa nggih kepingin akeh iso nglakoni ibadah sak pira kuwate alah. Ana kiai ana guru perintah cara zahir tok waran kiai gawe pegeli awake. Nggih ta? Sapa sing iso nglakoni? Alah wong tahajud wong rakaat mboten istiqomah kok. Nggih napa mboten? Wong kadang-kadang berangkat niku mergo eling dalil sunat iki api iki. Sik ketok ganjaran, sik durung manjing teng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Aja maneh kula kali sampean pun sak menten dangune zamane. Sahabat niku lho, wonten ing hadis dari Imam At-Tirmidzi dan Sunan Abdullah bin Muslim radhiyallahu an niku santos napa? Sambat teng Kanjeng Nabi. Sambat napa? Mboten mampu nglakoni ibadah sing kathah cara go. Gak kuat, megelo awak. Nggih ta? Pun. Niki jadi napa? Siji tok kepingin ihdinas siratal mustaqim. Cara zahire pingin ketuntun, cara batine ingin ketun. Masalah rezeki kepingin ketuntun. Nggih ya Allah, sampean paringi kula ya Allah apa?
sing kon jaluk nang aku. Ngene, napa mawon ya Allah ingkang dados ridho panjenengan ya Allah. Menawi mboten dados ridho panjenengan ya Allah, mboten sampean jaluk dunya ya napa mawon. Nggih ta, sing macem-macem. Tapi mek landasane niku cuma siji tok, kepingin ketuntun oleh ridho ya Allah, gak dadi dunya iku. Iku dadi minangka alat dinggo berangkat teng Gusti, Gusti Allah. Niku artine ihdina niku teng mriku. Nggih ta? Ayo di dalam segala aspek kehidupan, monggo disikno liwat ihdina. Nggih ta? Ilmune ya kepingin oleh pituduh. Nggih napa mboten? Madhepe teng Gusti Allah ya ndadekno oleh pituduh niku mboten enten marine, mboten enten. Niku nderek napa? Nderek derajat-derajat wonten ing ngersanipun Gusti saking indah. Nek para sahabat ndudukno oleh pituduh niku kempal kelayan Rasulullah. Lah kula kali panjenengan niku yak napa? Wong tebih sampun kelayan Rasulullah, mboten menangi, mboten nututi Rasulullah. Lajeng dipun jawab, ayo tunjukno kumpulo karo kaulanipun Gusti Allah ingkang sa siratal ladina amta alaihim. Niki sing kadang-kadang niku mboten diarteni niki. Mangkene kula niku nate matur kalian hadrotus syekh radhiyallahu an. Terus pun di sak menika niki Buya kewontenanipun niku ing dalem masalah antawisipun ulama kalian umara. Nita. Dipun jawab lan panjenenganipun siji mbik zaman biyen ri. Mek zaman biyen iku para umara iku kepingin ngrangkul ulama. Nita. Sing dadekno pituduh ketuntun menyang ngersanipun Allah. Sing akhir-akhir iku ndak ri, sing akeh iku apa? Kepingin nguasani dudu ulama eniku. Nggih ta? Coblosan bebas niku lho. Liwat murid-muride niku lho. Nggih ta? Lho, niki sae. Mboten nenten salahe, tapi ayo diniati sing diniati sing saya wong iki amanat, nggih napa mboten? Wong iki tanggung jawab pengersanipun Gusti Allah. Nggih tak mangkane kula niku alhamdulillah setiap sinten mawon pejabat niku mek tetangga kula anu heh jok lali lho. Napa kula ngkin niku nggih kadang-kadang kula bukti teng sampean lho. Kapan ya? Ya pokok-pokok jam 3, jam 2 bengi. Nggih tak? Jadi pancen kudu enten hubungan pribadi bainal ulama wal umar aja diformalno. Nggih ta titik-titik diformalno, ngene diformalno. Nggih ta akhire niku napa mek pun serba formal mboten sadar napa akhire napa pengabdiane kurang akhire kesaenan niku didamel kepentingan saaken kebenaran niki saaken nggih napa mboten acara ngene acara iku acara iko nggih napa mboten digawe formalitas to akhire niku sae mboten ngomong sae gak sae jelas sae nahnu nahkumu bizawahir kok nek enten ngomong gak sae niku salah tapi duka sing dorong niku napa niku kepentingan napa mboten. Kan mboten dawa-dawa kok main politik iki. Kita kula mboten ahli politik. Mboten pinter kula niki. Cuma tulung aja dibujuki. Kita mergo napa? Mergo tarekat niku napa? Gawane niku urusan nafsu, urusan kepentingan. Nggih napa mboten? Permane nafsu niku mpun ta. Wong tarekat niku mek pancen bersih zikir teng Gusti Allah, enggak usah ketok ambune mamun ngrasa. Nggih ta. Ben, mboten usah ngomong politik. Nggih ta, tapi ojo dibudoni karo politik. Ben. Muji
kur balik malih ngen ucul niki. Ben nggih, ben. Nggih. Pun bareng pun sampean niku salat maos alhamdulillah. Eh. Sampean pirsani. Sampean rukuk Allahu Akbar. Sampean maca napa? Nah, zikir dhisik Allahu Akbar pancen panjenengan ya Allah ingkang Maha Agung. Bareng pun ngeten nyucekno Gusti Allah. Ya nyucekno ati kula kali sampean aja sampai tersangkut paut karo liyanipun Gusti. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Lha niki lho buntute. Nggih ta? Sampan mantun Allahu Akbar nganggo al-azim. Nggih ta? Entek nok kaagunganipun Gusti Allah. Bareng pun entek sampean trimo jawaban saking Gusti Allah. Sing mboten krasa jawabanipun Gusti Allah niku sampean jawab piyambak arupa napa? Sami Allahu liman hamida. Iya iya. Aku wis krungu kok mujimu. Lho, teng mriku mboten diomongno. Aku wis krungu zikir takbirmu mboten. Niki ngadepi keuripan sing dijawab kali Gusti Allah, sami Allahu liman hamida. Ben barang pun ngerasa enak. Nggih ta? Piyambakipun sampun ngraos dipun pirengaken dening Gusti Allah pun manjing kak mari-mari oleh muji syukur. Akhire napa ampun pokoke pokok ya Allah, kula muji syukur dhateng panjenengan ya Allah sak kebeke bumi langit lan antarane bumi langit. Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil ama syi'ta min. Lho, iki lho. Saking apes kula kali sampeyan mboten saged muji syukur teng Gusti Allah. Pokoke pokok ya Allah, kula muji sak menten kathah. Nggih ta? Sujud. Nggih ta? Wis ngrasa agunge Allah. Kita wis manjing ana ing musyahadae teng Gusti Allah baru dekne niku dimulyakno karo Gusti Allah. Subhana rabbiyal a'la. Maha suci panjenengan ya Allah. Mboten enten napa-napa teng manah kula ya Allah. Namung panjenengan ya Allah ingkang maha mulya nyangkut teng awake dhewe dimulyakno karo Gusti sakbak danipun musyahadah ngagungaken Gusti Allah di akhiri malih wa biham di. Ben? Nggih. Mantun sujud leng ayo aja diterusno nang pangeran. Kabeh ku ndelok makomi dewi-dewi. Balik-balik wong urip nggih napa mboten ayo memenuhi kebutuhane oh akhire nek kok ngeten kabeh niku dadi ibadah aja dianggep wong ibadah niku nok masjid nok langgar nggih napa mboten aja cuma la ilaha illallah Allah Allah napa mawon sing dadekno kula kali sampean niku eling Gusti Allah diridhai Allah niku jenenge zikir. Ayo ilingokan. Ilingo. Kita niki kanggo ngerteni kadang-kadang duwe anggapan wong thariqah iku gak mikiri perjuangan. Wong thariqah iku gak ngerti kalau lingkungan iso zikir tok. Kita sing ngomong ngono ku takokno. Wong thariqah ta? Nggih. Nek wong thariqah iku ngerti thariqah ta? Nggih. Niki lho, alah mai tuno jabane lapangan. Nggih ta, kongkon mlebu lapangan. 12 pas mboten mlebet kok. Nggih ta, mai penonton.
Nggih ta? Teng mriku ya ana pak akhire niku. Dipun tonton dening Gusti Kanjeng Nabi, ayo lirikin awakmu, tapi liwat penglirik napa? Liwat penglirik awake ngrasa bodho, ngrasa apes, ngrasa i aja digawa. Nggih, mangkane isine donga niku napa? Rabbi firli warhamni wajburni. Coba njaluk di sepuro, njaluk di welasi, njaluk ditempui. Wajburni. Nggih ta? Pun mantun wajburni napa? Hah? Warfa'ni kepingin dimulyakno. Mulyoe dhisik. Nggih ta? Sing dadi ridhoi Allah. Mantun warfa'ni. Lho warzukni dielingno nyambut gawe. Nggih ta? Nyambut. Nggih ta? Nyambut gawe. Wah, mboten yai. Napa kula niku pun mboten nyambut gawe pun. Napa? Wong kula niku pun dados kiai kok. Pun wayahe mriku mriki anu pun kula tak ngepen iki mawon. Leres. Tapi mak cara wong thariqah sufiah dicilok. Kira-kira mek sampai petung dino gak ana sing ngundang. Kira-kira niku umek napa mboten? Nggih ta? Yen meniki panjenengan uripe teng mriku. Nggih ta? Siji. Nggih ta? Sing nomer loro mek duwe pikiran sing diundang kok kiai ku wae sih? Kok kiai ku kok enggak sih? Kok model aku gak patek payu? Nggih ta? Ngersula, tapi kabeh niku buntute mergo kebayang-bayang masalah urip penguri. Mek sampean gak ada pikiran koyok ngeten, masih o kiai nyambut o gawe. Lho, sinten ngomong wong thariqah dare nyambut gawe niku. Nggih ta, la ilaha illallah, nggih la ilaha illallah, la Allah, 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 Allah. Kok sepi nggih. Pasare niki kok mboten tenan. Kadang-kadang ketipu malah Allah la ilaha berapa ya Allah kula niki sampean ten suwe ning ngaji anu apa amplope rada tipis nggih ta wong sing dijilok mriku nyambut to gawe nek ape hitung-hitung nggih ta wong nggawa agamane Allah wong ajak-ajak nang pangeran diregani awake nggih ta. Mboten kok yai, kula mboten nate kok ngregani niku. Mboten saestu yai, mboten nenten nggih. Iya. Pancen gak diregani, tapi diitung. Nggih ta? Nek pun diitung, itung e tung. Nek pun itung e tung pritu. Nggih ta? Disalami disuwek. Nggih ta? Staket ndik, lho Dik, mau barokahe wong iki-iki Dik, dongakno muga-muga anu. Ya, mek iso sisa ana sing sakmene lungno nang tangga iki, lungno sampean paringi kafarate sing ngalami niku. Ngerti ta? Ngerti ta? Durung tutuk omah wis diitung. Ngerti ta? Omah jan kiai mbler pengen. Ya? Ngerti ta? Salah ta kiai, kula mboten ngomong salah. Wong thariqah mboten nene sing masalah salah. Cuma kuatir mboten kuat manahipun. Ngeten lho karep kula niku. Mboten nene salah ta? Gak ngomong salah. Kuatir gak kuat. Ben. Nggih. Syo. Kur. Nggih ta. Barang pun ngeten terus pundi? Saman dilok. Nggih, kanten siji. Nggih ta. Wong panjenengan wis genah atine, wis iso nglunggu atine. Sing ana cuma siji tok. Saben dilok wong niku ndungakno sa assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Lah niku lho uwoe. Nggih ta? Mangkane niki sing gawe cekelane para ulama thariqah sufiyah. Mek kepingin ku besok kepanggil Gusti Allah, ayo netepi tata krama.
kuncine tata krama niku napa? Cuma siji tok, syuhudun nafsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dilok wong liya luweh mulya tinimbang awake, dilok awake luweh ina tinimbang wong li. Wong sing kaya ngeten niku aja maneh musuhi wong, aja maneh ngilokno wong, ngrentek elek karo wong mawon mboten sempat sing ana assalamu alaikum. Lho niku dhewe. Nggih ta, niki pun mboten assalamualaikum sekadar liwat syariat mboten, malah dengan kesadaran wonten sak lebetipun manah. Kan, eh, saman cila, eh, ing dalam masalah babakan muji syukur, wonten ing riwayat Imam Bukhari Muslim, an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ing dalam babu syafa'ah, wekdal sedayanipun umat susah-susah yak napa mawon. Podo-podo nyusai awa'e sampai lapor wiwit Nabiullah Adam ngantos Nabiullah Isa ala nabiyina wa alaihi masolatu wassalam, sedaya para nabi mboten sanggup buka pintune syafaat. Nafsi-nafsi, aku sibuk mbek awakku dhewe, aku wedi sungkan karo Gusti Allah. Akhir-akhir nopo podo sowan dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Begitu Kanjeng Nabi dipun sowani, Kanjeng Nabi napa? Fantalaqtu faati tahtal arsy. Langsung Kanjeng Nabi niku berangkat sowan wonten ing sak ngandhapipun arasipun Gusti Allah, kelayan napa? Kelayan sujud dhateng ngersanipun Gusti. Begitu Kanjeng Nabi niku sujud, napa ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah? Summa yaftahillah. Dibuka manahipun Kanjeng Nabi dening Gusti Allah. Dipun paringi napa? Dipun paringi kuncine muji ngalem. Syukur dhateng ngersanipun Allah ingkang dereng nate dipun buka dhateng sinten kemawon senajan dhateng para anbiya wal mur. Salin, coba dibuka manahipun Kanjeng Nabi dening Gusti Allah. Dipun paringi napa? Dipun paringi kuncine muji ngalem. Syukur dhateng ngersanipun Allah ingkang dereng nate dipun buka dhateng sinten kemawon senajan dhateng para anbiya wal mur. Salin, coba saking oleh pinter muji syukur teng Gusti Allah. Ditawi dening Gusti Allah, ya Muhammad irfa ra'sak sal tu'ta isfa tusfa. Angkatan Muhammad, angkatan, angkatan sirahmu Muhammad. Nggih ya Allah. Coba nyuwun apa kon Muhammad? Nyuwun apa? Tak paringi karo aku. Terus saiki sapa sing bakal kon jaluki tolong Muhammad, kon paringi syafaat Muhammad, tak paringi syafaat karo aku. Tunjukne saiki. Ingkang medal saking lisanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku namung rupi dawuh, ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati. Sing didelok niku umati. Niku Kanjeng Nabi. Niki sampean pirsani niki. Minangka Kanjeng Nabi niki tampa amanat tanggung jawab saking Gusti Allah sampai-sampai wonten ing ngersanipun Gusti Allah mboten ngilingi awake dhewe, tapi sing dadi tanggung jawab, tanggung jawab. Sakniki kula kalih sampean sing kathah niku napa malih para pemimpin-pemimpin sing boten eling ing Gusti Allah niku sing didelok niku awake dhewe tok. Yen napa mboten? Bareng kon awake dhewe tok sing didelok, besok no akhirat. Nggih ta?
Umat niku mboten susah-susah, cuma langsung nodeng mawon niku lho ya Allah, gara-gara niku lho. Nggih ta? Nggih niku sing dadekno ngeten niku ya Allah. Nggih niku sing barakno kula ngeten niki ya Allah. Nggih ta? Nek Kanjeng Nabi niku umati-umati, barang umat niki besok sing kathah ya napa balesane? Nek ngadepi sing susah, napa ya pemimpini ya pemimpi ni niku lho ya Allah niku lho kita pun jadi kabeh niki napa dibalekno napa syukur teng Gusti Allah kita coba kok tak kepingin weruh kita sampean kula niki lho minangka wong urip niku kula kali sampean niku kepingin napa sih sakjane niku. Nen, akibatan, nen, selamat, nen, ye, mek ngomong niku enak, Allah Ta'ala niku seneng ridho mek sama niku melarat gelem tak, nen, kan dhisik, ye. Selamat niku jelas wong uwa kok. Mboten nenten uwa niku uwa nek mboten ditandur. Coba sampean kepingin napa binaka wong urip? Nek datan dodok luwe kula niku. Nen? Pun kepingin napa? Nen? Apa? Napa? Nen? Nggih kabeh niku cara apake kepingin oleh pitunjuk Gusti Allah, kepingin ridhoe Allah, dadekno nggawa iman. Ala apa diamini wong ki ilmiah kok diamini iki. Mboten donga niki. Nggih ta? Pun nggih ta? Kepingin oleh syafaate. Niku rak donga ta? Kenyataan perjalanan niku sing kula takokno. Contohlah nggih kan nggih yai kula kepingin ridhonipun Gusti Allah sedayanipun yai tapi kula nggih kepingin montor kok yai lho lah enten ngeten ta nggih ta nggih kula niku kepingin ridhone Allah besok terus pundi dituntun dening Gusti Allah napa male yai nek kesarengan sakniki kula nggih enggak ada kedudukan lho lah ngeten lho iki manusiawi sekali ngeten lho mboten salah. Ayo coba sampean kepingin apa batan lang mulai kula. Ada. Ayo kepingin apa? Hah? Dan? Kita barokah. Ya niki lho. Jawabane niku padha nglindur kabeh. Barokah niku ojo diomong-omongno. Nggih ta? Barokah niku wis ana no darah daginge, wis ana ikote. Tapi mbuktekno. Nggih ta? Sampean oleh barokah sing sesuai kali karep sampean niku ya napa? Ngerti lho. Sampean sak durung iki kepengin barokah niku enten karep sampean yai, kula kepengin ngeten yai, mugi-mugi barokai. Nggih ta? Kula kepingin ngeten yai sebab barokah jenengan to nggih enten sisi manusiawi niku enten baleni malih sak masjid iki lho kepingin pengin apa nen waduh panjang umur sehat wal afiat. Barang pun sehat wal afiat luwih kuat mlaku-mlakune timbang sembayange. Nggih ta? Nen. Gampang ngomong bae. Nggih ta? Coba aja meneh nglencere mlakune. Saman iku lho, sembayange ndek ngisini suwe ndi? Nen. Nen. Allah, wong sik khusukan ngising kok. Rewele setengah mati nggih ta. Pun dibalik ni malih njaluk apa? Mek sampean mboten jawab pun cekap sak menten mawon pegel kula. Jam pinten niki?
Ngan? Ayo. Pun tit. Titane mboten tut sama niku tit. Nggih, pun. Wong urip niku nggih. Perlu limo. Nggih. Siji. Kepingin jembar rezekine. Amin. Nggih. Sopo ndungakno? Gak ndungakno kok kula. Nggih ta? Siji. Nomor kali kepingin sugih. Tak rabi wis tuwek kon. Lungno kiai sing juga tuwek niku lho. Nggih ta? Ya, nggih. Nomor 3 kepingin napa? Kepingin keturutan. Ayo nggih napa mboten? Jembar rezeki sugih kepingin keturutan. Nggih ta? Nomor 2 kepingin disepuro dosane. Nggih ta? Nggih ta? Nomor 3 kepingin diterima tobat. Nggih napa mboten? Kan sampean nyuwun rezeki yak napa mawon, ndung kira wale. Nggih ta? Tetep dipun jawab dening Gusti Allah. Wa yarzuqu may yasha bi ghairi hisab. Ya. Tak wae rezeki nek aku karep, nek enggak ape lha opo. Guyu. Nggih ta? Pun. Sampeyan njaluk sugih. Sugih yo yak napa mawon. Nggih dipun jawab dening Gusti Allah, fasawfa yughnikumullahu min fadli insya'a. Sebab anugerahku kon tak paringi sugih ya aku. Tapi nek aku karep, nek enggak ape lha opo. Pun. Sampeyan kepingin keturutan. Napa mawon penyuwune dipun jawab dening Gusti Allah, fayakshifu ma tad'una ilaih insya'a. Tak buka apa sing dadi penyuwunmu. Tak paringi dhek aku nek aku karep. Kan. Sampeyan nyuwun sepuro kali Gusti Allah, tetep sampeyan dijawab wa yaufiru ma duna zalika liman yasha. Nek disepuro karo Gusti Allah. Nek Gusti Allah mboten? Nggih. Sampeyan tobat teng Gusti Allah, tetep dipun jawab dening Gusti Allah wa yatuballah ala may yasha. Nek dipun kersakaken dening Gusti Allah. Jadi napa? Gangsal-gangsal niku mboten pas. Kita sampean urip niku cuma nggawa 3 perkara. Nggawa iman. Kita nggawa ibadah mangawula teng Gusti Allah. Nomor 3 nggawa napa? Kewajiban untuk memenuhi hidup. Kita ing dalam kebutuhane. Telu-telune niki masalah gaib. Masalah iman, kula kali sampean niku sik durung tentu besok mati nggawa iman. Nggih ta? Sampean nggawa zikir ibadah berjuang, monggo. Tapi tetep ngadepi masalah gaib diterima napa mboten kali Gusti Allah. Nggih ta? Masalah rezeki. Sampean enggak ada keahlian napa mawon, kehebatan napa mawon. Sampean diparingi napa mboten, mboten weruh si anan. Gitu. Jadi ngadepi kegaiban kaya ngeten niku dos pundi? Tujuane niku cuma siji tok sing pasti niku la in syakartum la azidannakum. Tetep balik syukur.
Gitu. Jadi yak napa mawon kula kali sampean niku napa? Kuncine niku syukur. Sampean nyuwun napa mawon? Sampean sing iso syukur. Kita niki pun gelek kula aturna niku pun gelek. Kita pun sampean dilok panjenenganipun Mbah Iblis. Kita napa sampean kok mboten trima? Ngen? Sampean tepang napa mboten kali Iblis? Nate semerat napa dereng? Nate kepanggih napa dereng? Gelak nderekaken napa nggih? Wong nggih ngoten. Kita pun lho Iblis niku lho. Sumbar. Kita kurang napa Iblis niku kurang napa? Kita teng Al-Qur'an niku Iblis niku dawuh inni akhafu rabbal alamin. Kula niku ajrih dateng panjenengan ya Allah. Dicoba Iblis niku. Gitu. Ajenge nggodha anak turun Nabi Adam, Iblis niku nggih dawuh, "Fa bi izzatika sebab mulya agung panjenengan ya Allah, la awiyannahum." Kula bakal nepo dateng anak turun, sik ngakoni teng keagunganipun Allah. Lho Iblis niku hebat. Gitu. Cobi cinten Iblis niki. Nggih ta? Pun Iblis niku nepo kula kali sampeyan, akhire kula kali sampeyan niku tetep ketipu nderekaken lelampahanipun Iblis. Mergo napa? Mergo Iblis niku dawuh dhateng Gusti Allah. Ngomong napa? Kak matur kali Gusti Allah. Sampeyan pirsani ya Allah, kata nderek kula ya Allah. Apa Iblis? Nggih mergo siji mawon ya Allah wala tajidu aktsarahum syakirin. Mergo anak turun Nabi Adam niku ya Allah sing kathah niku boten syukur teng Gusti Allah. Ka iso syukur. Ben. Coba. Saman nate sambat napa mboten? Terus pundhus ya Allah kula niki. Zikir gempon salat empun wirid gempun nggih ta donga gempun nyuwun barokah ngalor ngidul gempun kok sik tetep melarat mawon kula niku sik tetep susah mawon kula niki dos pundi sih ya Allah kula niku terus akhire gak sadar nek awak niku akeh salah dosane salah napa sih kula lho coba koyo bersih-bersih ya nggih ta. Salah nopo kula niku ya Allah, salah nopo. Coba tiyang niku ya Allah. Kafir mboten sembahyang soge. Lha ya, pas. Kada, kok boleh melayu mriku niku lho. Dadah. Nggeta, wong sing gak beriman kok soge niku mek cara dawuh teng hadis gak mergo loro tok mawon tok. Wong pancen dunya niki nerokoe wong mok men suwargane wong kafir sing nomor loro wong pancen dunya niku mboten artine wonten ing ngersanipun Allah niku nggih ta makane sampe wong sing duraka sing nglakoni dosa tambah diparingi so sampean pingin soge yo sing soge tapi soge niku ana artine teng Gusti Allah diniati sing sah. Coba kula tak takon wong sampean niku nggih pun zikir, zikir ya ditorikoti. Nggih ta? Ya wis sembahyang, ya wis wirid, ya wis donga, ya gelek sowan karo gurune ya didongakno. Kok sik tetep akeh utange niku ya napa sih? Nggih? Ya, kok gak cukup-cukup gak soge-soge. Atau cara gampile niku kok mboten apa kok mboten lancar-lancar. Niku cuma siji tok masalah kula kali sampean mboten saged so ma yaf'alullah bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Nek iso syukur mboten-mboten. Nggih ta? Pun syukur kok kula ya. Nggih ta? Nggih pun alhamdulillah mbok nggih pun wasyukurillah nggih tetep mawon. Wong sing syukur niku cangkeme, nggih ta? Atine ngruneng.
Nggih ta, ganjarane oleh, nggih ta. Mandine mboten mandi napa wong atine gureng. Wah, aku mau dikongkon syukur, tak syukur-syukur no wis alhamdulillah wa syukurulillah. Dudu atine sing madhep, dudu atine sing bunga, artine syukure niku cuma minangka wiri wiritam. Ben. Nggih ta? Syukur. Nggih ta? Mangkane kula kali sampean niku napa? Sing bunga ati niku nek dipun paringi taufik hidayah niku sing bunga. Mangkane sing paling dibungahi niku napa? Pinaringan tetep Islam iman. Sing bunga. Nggih ta? Sing nomor kalih, sing bunga. Bunga napa? Bunga mek kula kali sampean niku pinaringan taufik hidayah saged nglampahi perintahipun Gusti. Niki lah. Niki. Niki sampean dhisikno niki. Nggih ta? Mangkane mek sampean niku nyuwun teng Gusti Allah, nggih ta? Sing nomor siji niku napa? Syukur ala nikmatil Islam. Wal iman, kita nomor kali nopo alhamdulillah wa syukrulillah pinaringan jembar manahi. Tandane jembar mana ini ku nopo taufik hidayah ngelampai ibadah. Nomor tiga, ayo disyukuri, syukur nopo pinaringan segerwa ras. Nomor sekawan, ayo muji syukur pinaringan cukup. Nggih ta, sampean cukup napa mboten? Ayo ngomong ah. Nggih ta, nek sampean ngomong mboten cekap yai. Sing dicilok dhisik niku cukupe kanggo urip. Nggih ta, mboten cukupe kanggo kebutuhane niki mboten nentake niku, tambah soke tambah akeh ngentokno nggih napa mboten? Tambah akeh keperluane. Nyukuri diparingi cukup oleh awake iso gawe conto. Nggih ta. Sak susah-susah sampean. Napa nate sampean niku mangan mboten warep? Lho. Nen? Napa nate sampean kali kula niku mangan mboten sampe ping loro ping telu? Wis aku iki gak anu sedih aku iki wis apa? Wis ngrasakno utang cek akeh. Nyaur cek susahe. Wis tak tirakati mboten kira, sik tambah tetep akeh nak mangan kok. Nggih ta? Sik tetep pinaringan, Jo. Lah, nek pun sampean iso muji syukur kaya ngeten niku, sak derenge nyuwun ayo nyuwono ngepura menang dosa nih. Nek mis nyuwun ngapura menyang dosa nih, nyuwono ngapura dosa nih para guru wong tua loro nih. Terus dungak nonang sedayani pun arwahil mus limin wal mus limat gita wabil khusus gita. Nek sampean mboten seneng kali wong atau sampean enten hubungan kerja kali wong, seneng gak seneng sing barakno macet, sampean kirimi Fatihah. Males benci aku. Nggih ta, mlenek. Nggih ta, wong gak tuman ngene, gak tuman ngono, salah utang, gak tuman nyaur, njaluk di Fatihah kok enak. Boleh ngono. Ya iki sing barakno gak mandi niku. Nggih ta? Wekdal sampean duwe krentek koyo ngene susah kula ya Allah. Sampean kebayang niku lho. Wa amin niku lho. Sing barakno kula niku susah wa amin niku mboten bayar. Sampean keganggu koyo ngene niku dielingno koyo ngene aja ngetutno setan. Elingno menyang Gusti Allah. Al-Fatihah ya Allah wa amin sing mboten nyaur ya Allah. Lho ngene lho. Bot? Ya, kudu ngene. Eh? Mek pun sampean nyuwun istighfar, baru sampean niku ndiluk. Nggih ta? Sampean ndiluk salakno awake dhewe baru nyuwun dhateng ngersanipun Gusti
Allah. Jadi balak-balik sing kula aturno niku napa? Syukur mboten enten liyane syukur niku mboten enten kuncine niku. Merga pancen teng Al-Qur'an niku sampun dipun dawuhaken wala zikrullahi akbar. Sing paling gedhe niku zikir. Tapi ayat berikutnya niku syukur niku dibareng no kali zikir fadzkurullah azkurkum washkuru li wala ta niki lho ngeta lah nek pun babakan syukur wong kula kepengin dadi wong sing genah kepengin dadi wong sing saleh dijawab kali Gusti Allah anishkurli waliwalidek sing iso syukur karo aku dhewepun Gusti Allah ya syukura karo wong tuwa loro niku dhisik liyane niku nggih nomor liyane niku nggih sing iso karo wong tu iso sing syukur tandane syukur teng wong tuwa niku napa dungakno wong tuwa loro dhateng Gusti selesai kok ora napa digawe repot kita pun zikir syukur pun nggih minangka penutup kita taline peparing sangka Gusti Allah kita supados saged langgeng niku mboten wonten malih liwat syukur paling agung peparinge Gusti Allah niku rupa napa rupa pinaringan Islam iman supados kula kali sampean pinaringan tetep mati nggawa iman ayo sing iso naleni nyiket Islam imane nganggo napa nganggo syukur dhateng Gusti dadi tolong kula kali panjenengan niku monggo saben sakdek sak nget napa malih wekdal kula kali sampean niku tangi turu kita ayo kita sing iso syukur dateng Islam iman malah para ulama sufia at-tariqah niku dawuhaken mek uang kupina kepingin pinaringan ridol akbar ridho sing agung sangka Gusti Allah saben tangi turu ayo nyebuto asmanipun Allah maca bismillah kita nek pun ngeten santan puji syukur alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matil Islam wa iman niku coba sampean cekel ngeten supados mili ngeten lho aja dadi wong niku mek gak dituturi gak eling mek gak dijak gak melok mek gak diapiki gak api nggih ta padane wedhus wae nggih ta wedhus iku nggih ngeten mek diapiki gak api nggih ta mek diuruk ini manut mek dijarno mlakrak kula niki kali sampean niku gak ada akal gak ada mana ayo supaya mili ngeten lho ayo dadi candak cekel ngeten lho wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'qilun mili warasahullah ilma ma lam ya'lam lho iki sing dicekeli wong thariqah. Ojo serba direncanakno kabeh ojo. Aku kok ngene, aku kok ngono, ngene ngono, di formalitasno gak awet gak nang pangeran direncanakno niku. Nek pancen direncanakno niku sepisan mawon. Mentung sepisan dicekeli sing temen nganggo istiqomah. Nek pun istiqomah kari miline sing dinteni niku. Rencana mawon, kadang-kadang dilok suasana. Nggih ta, suasanane ngene kok ngene, anu ngene ngene, nggih ta. Kok barang suasanane ilang urung. Nggih ta nyuwun ijazah ya, rezeki kula tes pundi. Wah, diwaca temen Allahumma. Barang wis oleh temen prei. Nggih ta, nggih padha kali penyakit darusan niku. Nggih ta, nek pun Ramadan niku ya Allah, nggih ta. Jam 1, jam 2 diget-getno. Nggih ta. Nek pancen temen nang pangeran, wis gak usah ajak-ajak teng speaker niku, wis ayo. Tambah enak gak ono sing krungu tambah enak. Nggih ta, gak usah dijak wis ngerti kok. Durung kok ganggu wong sing turu. Nggih ta, saking semangete, nggih ta. Sampai suwengi wong wow, malaikat kali ngenteni mawon,
kagilaan kok mek wis mari Ramadan, prei setahun iki. Nggih napa mboten? Nggih ta, engke ngoncoken kolet. Jantunge gak kuat. Nggih ta? Pun nggih, dadi cara ringkes ayo sing iso syukur dhateng ngersanipun Gusti Gusti Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Punapa ingkang sampun saged kawula aturaken nggih. Ing mriki kawula ngaturaken nyuwun ngapura, nyuwun agungipun rita ngantos njenjang dinten kiamah. Menawi wonten punapa ingkang kawula aturaken wonten kladhak-kladhukipun pinaringana pangapura dening Allah Subhanahu wa taala dadosaken manfaat, dadosaken kebikakipun manah kulan panjenengan pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala pinaringan dipun lindung dening Gusti Allah keluarga kula panjenengan sedaya, putra-putri wayah kula lan panjenengan sedaya, masyarakat umumipun sedayanipun pinaringana wilujeng, pinaringana slamet aman saking pinten-pinten kebaya, kezaliman, kesewenang-wenangan, langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah hatta ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin.